Kowe aja gedhe wong sombong, kadang sombong cara kowe sombong, tapi kadang indawa iku mau wong sing akeh himae napa. Jadi iku ane kadang wong soleh iku ya ana salahe, mergo terlalu pasif napa? Pasif. Jadi sangger mangan rokokan wis seneng, ngger mangan sapine metu wis seneng, jagunge panen wis ya apik wong ngono ya soleh tenan. Tapi akhirnya kan gak bertarung, kan gak fairnya gini. Ketika misalnya Cina itu nganggap Indonesia objek dagang. Ya, Portugis Indonesia digawe jajahan, Inggris juga gitu. Kan tidak semua orang itu menganggap dunia itu tidak tempat berebutnya, nama tempat berebut. Ya itu kalau orang Ansor, orang-orang petani itu nggak cukup untuk kompetisi itu. Karena melihat dunia itu nggak tempat berebutnya. Sementara orang yang nggak benar kayak dulu Inggris, Portugal, Jepang menganggap Indonesia apa? Tempat berebutnya. Nah seperti ini itu harus jiwa besar untuk melawan mereka itu satu. Jadi gampangane kok enak gitu loh kita sebagai objek tidak sebagai subjek. Itu ya sing iso kompetisi ngono iku kures apa? Mana wong Arab itu yo hebat tenan. Ning Inggris wong paling sugih termasuk Dodi Al-Fayed. Engko ning gone Amerika sing nguasai Nasdaq, sing nguasai opo kadang wong Arab. Jadi mereka Cina wis jajan ning ndi sing iso nyaingi ya wong Arab. Wong sugih ning Amerika ning Inggris mesti wong Arab. Sing tuku Manchester City tuku apa mesti wong Arab. Misalnya sing mimpin dunia ku kowe ya emang sapine lahir seneng, syukuran sapine lahir. Wis pitike ngendhog songo seneng. Ya soleh, napa nak soleh ya soleh. Tapi ya mau orang nganggep dunia itu tempat kompetisi, napa tempat kompetisi. Ane wong kudu cocok mbek wong ambisius ya mau الأئمة من قريش napa الأئمة من قريش. Jadi kayak ulang kaya sinten Umar bin Abdul Aziz zaman iku wis ambisi zaman iku. Wis dekne duwe delegasi ilmiah nggih رئيس البعثة العلمية التي بعثها Umar bin Abdul Aziz إلى أفريقيا للتعليم والتهذيب من فقهاء التابعين. مشهور بالعلم والفضل. Akhirnya Abdullah bin Yazid mengundi شهد فتح الأندلس وسكن القيروان. Beliau menangi فتح الأندلس. Yo terus urip ning kono Kairuan iku melok Maghribi. Saniki melok Maroko. Niku daerah Ibnu Khaldun. Jadi artinya suatu saat tahun 700 atau 600 lagi Ibnu Khaldun barokah Abdullah bin Yazid sing zaman iku barokah Umar bin Abdul Aziz. Bisa mbok bayangno. Wong kowe era modern ngene wae pojoke Singapura gak ro. Dal Singapura mok lore Jakarta. Padahal kanca-kancaku wis nak ngopi ning Singapura. Kulo nate ra jarak ning Jakarta ketemu kancaku sugih. Ya Gus ngopi di Singapura. Itu Singapura tenan maksudnya. Cara mereka ya parek wong Jakarta Singapura jam paling tiket pinten 1.200.000. Jadi PP mau 2.400.000. Terus balik neh. Ora untuk kures ya berarti. Angger kowe iso ngopi ning Singapura ya ora untuk. Mesti pikiran 1.200.000 gue ning pondok setahun. Wah. Repot. Nek selera-selera fakir yo repot. Wis cocok ora cocok kudu yo ngakoni jasane wong-wong ambisius. Gak ngono yo ora ono napa فتح الأندلس napa. Coba bayangno kono. Mekah tok Maroko iku saduwe ra karu. Wong Mekah nak ndarani Maghribi, wong Mekah kok waduh cek barat nak ndarani napa? Barat. Kok bar iku wis perbatasan mbek Spanyol apa Casablanca. Pun ono mon napa tok Selat Belarus niku. Wis waduh. Ya mulane ngendikane Nabi ben sing mimpin wong Quraisy, wong Ansor anut wae. Umpama sing mimpin wong Ansor senajan to saleh niku terlalu pasif napa? Tapi nek sing mimpin wong Quraisy niku pancen kula makalah sing apal niku makalah Sidina Ali. فقبحا لكم حين صرتم غرضا يرمى. Eling-eling apa? فقبحا لكم حين صرتم غرضا يرمى. Tak eling ini. Kula apal teke persis seperti itu. فقبحا mongko elek banget لكم kedue sira kabeh ketara nek Sidina Ali ku Quraisy napa Al Quraisy. فقبحا mongko elek banget لكم kedue sira kabeh. حين صرتم nalikane dadi sira kabeh. Kowe dadi غرضا ing sasaran tembak. يرمى kang den sejo apa غرض. Dadi wong termasuk elek-eleke wong. Iku nak posisine غرضا يرمى. Mulane iki senajan to saleh klunak-klunuk ngene iki yo ono dosane. Dosane apa? Ya dosa pasif. Ya jajal ya, misalnya wong Indonesia ku soleh kabeh kepen kaji kabeh. Terus wong qanaah kabeh, ora kepikiran gawe pakaian ihram, ora kepikiran gawe seragam haji. Sing kepikiran Cina. Kira-kira sing sugih sapa? Cina. Nah, ana santri terus ambisius, wah iki KBIH sakmene nak tak doli klambi piro? Darani ambisi, kedonyan. Padahal nak iki kedonyan lumayan sing bathi wong Islam. Artinya ngene, sampean delok sampean nak wong kaji-kaji, wong anggere sajadah made in Cina, made in Cina. Mergo Cina ketika ora wong kaji dianggap غرض يرمى. Sasaran empuk dadi bisnis. Sementara wong Islam kan wis ora mikir. Mulane kowe nanti kanca ambisi sembarno nak menawa duwe darah kures. Darah kures iki ya rontok-rontok kures-kures abal-abal las pokoke rontok bener. Lah wong khusyuk ya kudu istighfar, tetep duwe sisi salah mau ngerti-ngerti donya dikuasai wong liya. Mergo dekne khusyuk. Sapine lahir syukuran. Mondok puluhan tahun kok takok beritane pitike ngendok piro. Dadi saking konake wong kan yo lucu. Tau mulang muin ning pondok ustaz bareng mulai mau takok pitike ngendok piro. Ya apik nek delok saleh ya apik. Tapi ada sisi salah menganggap dunia itu dimbarno jadi kompetisinya non muslim. Iku فقبحا لكم حين صرتم غرضا يرمى. Buruk sekali ketika kamu jadi sasaran yang dituju. Maksudnya kowe ora subjek tapi apa? Objek. Cara terjemahan bebas apa? Kowe ora subjek tapi apa? Objek. Saja untuk bener wong Madura durun, tapi kok terus enake dhewe wis ora ngono. Negara ndi wis dijajah. Terus dirusak bahasane. Nah, Arab ya bahasa Madura, nek urip ning ndi wae bahasa. Kula nate tengene Cukit tenggene Malaysia. Madura kabeh. Ning negara Malaysia ning pasar Cukit ora koyo ning Cukit, koyo ning Madura. Ngomong Madura. Sing wong Malaysia sing di negara bingung. Mereka kane ngomongnya apa? Madura. Iku sajane serada apik ya. Tapi iku mbok jajah, mbok nguasai ra jelas. Ayo nabi ya dadi ana tarung. Dadi eling-eling ya, mulane kaya kula riyen teng Jogja iki pikiran ngono. Kak nak kowe ngrasa ngalim, kudune iku nyuasanana ngalim ning daerah sing mbok nggoni. Kadang kita coba contoh gampang paling gini. Orang NU itu rata-rata alim, ngaji muin iso, takrib iso, tau mondok, tapi terus pasif. Sono kelompok tertentu ora iso ngaji tapi amen dakwah wae. Bareng iki dipengaruh sing iso maca muin ngamuk. Ora iso ngaji kok dakwah. Sing dakwah kan akhirnya dipengaruh wong jenenge aktif no. Sing iso maca muin mau klunak-klunuk ning omah terus bareng ana wong dikomentari, ana wong ora iso ngaji dakwah dikomentari. Ngerti-ngerti kan tetap kalah secara pengaruh. Piye-piye Allah di tradisi ngesahno من جد وجد. Kira iso ngaji lah kan aktif, tetap pengaruhnya besar. Sing iso ngaji mau klunak, ngono, kadang mau ijil-ijilan akeh mbek kancane. Amit amit. Ngono iku iso maca muin ketemu kancane. Debat perkara iki jenenge akeh opo? Kon maju piye? Debat perkara jenenge apa akeh. Ya ora roh bapake sing jarakno apa kok debat. Ya eling-eling. Ya iku orang Quraisy ya seperti itu. Mulane kula kadang nangis ya nek ndelok haji musim haji kadang nangis. Sajadah itu jelas-jelas ditulis made in China. Tasbih tulisannya made in China. Karena ketika melihat jutaan orang haji jadi غرضا يرمى. Tapi sementara misalnya orang Islam santri kok terus nekuni bisnis iku jare kedunya. Lah kowe ora usah ngono. Ya wis pokoke nek iso iku فقبحا لكم masih isane dawuh Sayyidina Ali فقبحا لكم حين صرتم غرضا يرمى. Jadi misalnya orang Indonesia ini mayoritas Islam, kita harus menjadikan Islam itu objek juga sekaligus subjek. Maksudnya objek, nah orang Islam seneng ngaji sing nyetak kitab aku, nah orang Islam seneng ngaji sing mulang aku. Kowe kudu di pikiran ngono, nah orang Islam seneng ibadah sing mulang aku. Kadang-kadang wong alim ora seneng mulang. Bareng dimulang Islam kota sing rapati iso ngaji gak trimo. Ora tau ngaji kok mulang, lha dhewe opo wae mau. Mau mendolanan akeh terus ya, ribet no. Ane kadang wong soleh iku nyuwun sewu kadang dohire soleh kulo nak kuno tapi anake nakal bulet. Ya ana unsur salah ini. Iku nganggep dunya ora sebagai tempat kompetisi, padahal orang lain berkompetisi. Akhirnya Islam dadi غرضا يرمى, dadi sasaran tembak, dadi eling-eling ya apa فقبحا لكم حين صرتم غرضا يرمى. Kamu itu buruk sekali ketika mau kowe jadi objek. Ya eling-eling ya. Dadi wis dunya إلى يوم القيامة. Lah iku Quraisy. Sing di selera akhir ya baru kae wong Quraisy kabeh. Mulane kanjeng lha saiki hadis ngono disoal mbek wong Islam-Islam sing gak pati iso ngaji. Ala imam min Quraisy berarti Nabi asobiyah, mosok milih wong Quraisy. Kowe ora tau ngaji, ora usah kecangkeman, ora ngono maksude. Mergo sing duwe selera dakwah himmah iku tiyang napa? Lah nang kok misale sing mimpin misale ra Quraisy minimal bermental apa? Quraisy. Tapi ada master percontohan apa? Ada master percontohan. Umpama sing mimpin uga Umar ya ora iso nalokno Romawi. Pertama Romawi sing ning Palestina sing nalokno era Umar bin Khattab. Mergo duwe selera. Cara sing mimpin wong Ansor mungkin yes wong dijak qanaah, dijak apa. Meskipun ya itu punya kesaliannya sendiri, tapi tidak dalam konteks riasa apa? Tidak dalam konteks riasa. Mulane Abu Bakar senajan to soleh-soleh wong matur ning Ansor, kowe iku wuzaro. Aku ngakoni kowe iku soleh, sing rumat aku kowe, sing rumat Muhajirin kowe, tapi kowe tetep wuzaro. Tapi kita ini pemimpin. Itu kan tidak lazim seorang Abu Bakar yang terkenal sopan, beliau kowe iku jenengan semua tetap wuzaro. Yang mimpin itu kami. Jadi sinten Abu? Karena Abu Bakar punya darah Quraisy, apa? Punya darah Quraisy. Ya, paham ya, jadi wong iku. Ya kaya contohnya ini, contoh gampang. Biar nek rasane dadi kiai. Kadang wong di pondok gede terus ana wong soleh kepikiran gawe warung kopi, gak kepikiran. Misalnya, kadang sing rapati soleh kepikiran. Akhirnya apa? Ghorodon yurma. Akhirnya kan dia sing ribet. Paham tak maksud tuh? Ya misalnya ngono kan. Misalnya ono komunitas orang Islam banyak acara apalah di mana. Sing wong soleh ra kepikiran gawe warung misalnya sing ra soleh kepikiran. Akhirnya kan berarti kesalian ini jadi gorodon yurma tidak subjek. Nah, engko nak sing sugih sing rapati soleh kuwi ya ribet. Paham? Paham tuh tak maksud? Ya seterusnya di semua. Waduh misalnya pemerintahan itu gorodon yurma, sing ra soleh do iso jabat. Akhirnya ngendhalekno Indonesia. Sing soleh mau klunak, kluno, gak iso ngendhalekno. Itu enggak boleh ya. Eling-eling dawuh Sidina Ali, nak iso iku urip apa? Elek banget faqubhannakum hina sirtum gharadun yurma. Ku elek banget nak urip dadi targete orang lain. Tidak harus dalam masalah perang ya, kompetisi apa saja. Iku mau sama nak delok terus ya mau misalnya wong kebutuhan kitab tuh banyak. Terus Cina kepikiran nyetak kitab. Sing gede wong soleh ora tau nyetak. Ah tuku penak. Ya kan terus ribet. Ya, jadi mana kula kadang setuju mbek wong Kudus iki. Apa jare nak darani sing soleh Gus Jigang. Wah, cah bagus yo dagang. Jebule sing dibantero dagange ya ora ero. Penting ono lumayan. Iya pancen cek masyhur Ja'far Shodiq iku mati-matian kepengen Kudus iku bangkit dagange. Lha iku anggap ae syariat ben ora dadi ghorodon yurma. Ya dadi eling-eling zaman Umar bin Abdul Aziz wis duwe delegasi itu Afrika. Ya, jenenge Al-Bi'tsah Al-Ilmiyah, delegasi ilmiah. Wis bayangno kan Afrika sak parek-parek ya Mesir, padahal ya aduh tenan kok zaman iku lho. Ya napa? Zaman iku wis ndek delegasi ke Afrika, ke Andalus. Pundi? Andalus. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada.